Sapa wong sing rakedanan mripate blalak-blalak ngawe-awe anggugah rasa atiku yen kelingan salat lan tuyumu awas Monggo katur Mas Wibisono, Mami Asih, Mbak Esti, Bunda Catur, Ugi Mas Anas, Mas Joko Basir, Pak RT wonten luar, katur Mas Agus wonten Puro, Mas Mali wonten Bison, Pak Mimbu, Mas Tukek, Mas Erik, Bu Ina, Wilujeng Tengin. Sapa wong sing rakedanan mripate blalak-blalak awe-awe ya anggugah rasa atiku yen kelingan salat lan tuyumu
liwat aku kelingan gubuk kae biyen tanggo leren oe neng cagak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang gubuk kae nyimpen ati wiwit biyen ora bakal lali gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti padang rino Terima kasih Pak Darsono. Bengkel Mania Indonesia. matur suwun Mas Toko Dilanjut. Ya, Pak RT. Wah, kejejek kelingan lagu gue ate. tak simpen Oke, ya. Titip tresna ya. Ajange selak disai. Ayo ya. Ayo. Sing joget rada minggir aja uyel-uyelan. Ya. ayo Jan Mundur laras. Ayo Mbak Desi apa Mbak Dian ya? Milih sapa Pak RT? Dian Oh Mbak Dian. Jan sing tasih budaya Jawa tak yen nyawang manis es semu kaya bisa gluluh ning atiku rena wengi ra bisa turu yen kelingan soal lagu nyumu Go Mas Yoto ayo kanca-kanca jak beksa tresno iki tak titipke jagana nganti salase tresno iki re bisa nadyan aku nang adoh papane Jenengane titip poyo tresno mbok liyane tresno gak iso blas Lah nggih. Kula napa jenengan Pak RT? jenengan wae Intan ibut ikat kecil
joget iki kene. Iya. Udo laras. Yen ngawang manis esemu kaya bisa luluhne atiku rena wengi ra bisa turu yen kelingan solat guyumu Di mana-mana kamu laras. ngadeg kok ya aja nunggu tresno iki tak titipke jagana ati salawase tresno iki ra bisa nadyan aku dong papane Terima kasih Pak RT Pokok. Sembahan nuwun lek tomo monggo dipun lajeng. Ya, iki terus dilanjut Pak RT Marno. Pak RT Marno dulu, monggo. Nggih, urung ditabok gak lebih piye lek arep ku nyanyi. Sabar. Sabar Mbah Yati. Jurang kali nasi padang sing pareng nenggak. Mas Arif. Matur sembah nuwun. Setunggal mboko sawiji kepareng kula aturaken. Terus giliranipun Pak RT Supri. Monggo. Asik. Pak Di, monggo. Pak Di wau napa mundur wae. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu Awas. karo sapa Sololo. Oh he oh he oh. Kau nono windono Yeah.
nuwun. Dilanjut permintaanipun rayinipun ingkang kagungan kersa Pak Partoyo menika Bunda Tati menika ngersakaken kijing miring bablasanipun si kucing. Pas rong lagu bar kuwi kaula muda. Naik ya. Ya. Ayo mas, kijing miring. Bablas si kucing. Dek mau bengi duh muntang mantik tanpa turu atiku tansah klisian amat
bubar sumanding mutiara teteke Awas. lendir kuning aduh mangkene rumangsaku teko karo milang-miling saawemu tansah ngede sing teko jebul sikute dik mau bengi dumutang mantik tanpa turu atiku tansah klisian amarga eleng bubar sumanding mutiara teteke lendir kuning aduh mangkene rumangsaku teko karo milang-miling saawemu tansah ngedeng sing teko jebul sikute Langsung satsep. Monggo yang mau joget silakan joget di sini. Nah